Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wala hawla wala quwata illa billah fi selamati dinina wa dunyana wa ukhrana bin niyatid du'a wal qabul bijahi sayyid rasulullah hadrati muallif hadzal kitab as-sayyid Muhammad bin Alwi al-Idrus wa ala sayyidi al-habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid wa khususan ila arwahi Abuya Ahmad Syed Dahlan wa Abuya Muhammad Kamal Fauzi Syifa wa Ummina Khalifatuz Zahra wa ila jami walidina wa muallimina wa masyayikhina wa dhawil haquqi alaina wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatihah. Nyuwun barokah Fatihah sepindah kagem adikipun jamaah yang sakit Pak Muhammad Khalil wa sholihun walaya. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, ibu-ibu, para santri, para jamaah pengajian rutin Jumat pagi rahimakumullah. Saderenge nyuwun agunge pangapunten, semestinya yang akan mengisi pengajian pada pagi hari ini Mas Anwar, karena ada satu halangan harus keluar kota. Terus Mas Fadol nggih mboten saged hadir, terus kula ingkang gantosi. Insyaallah akan diteruskan oleh beliau-beliau berdua di pertemuan-pertemuan yang akan datang. Nggih. Para jamaah rahimakumullah, melanjutkan pengawasan saking kitabun niat. Pagi hari ini kita masuk pada niat yang keempat. Niat lapar karena Allah. Niat yang keempat yaitu yanwi biju ibatnihi wujudur rohati fi irsotil qiyamah wadan fi dhalikal yaumul ladhi bimikdari khamsina alfasanah la yujadu fiha ta'amun wala syarabun wala rohatun wala sukunun, yang artinya ketika kita lapar, baik itu lapar, menahan lapar dalam kondisi puasa maupun tidak, mari kita sama-sama kita niatkan dengan lapar kita ini kita akan mendapatkan kenyamanan, kita akan mendapatkan kondisi yang enak nanti di padang kiamat. Ya, di dunia kita menahan diri dari makan dan minum. Kita membayangkan bagaimana nanti ketika kita semuanya dibangkitkan oleh Allah di padang mahsyar, di mana pada waktu itu pun tidak ada satupun dari manusia ini yang makan, minum, tenang di hari itu. Jadi kita niat lapar ini tadi untuk mempersiapkan diri kita, mempertanggungjawabkan amal perbuatan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sikap seperti ini bukan sekedar niat yang diada-adakan, karena Kanjeng Nabi Muhammad SAW dawuh dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tabrani, an-nasu yuhsyaruna yaumal qiyamati utosha wa inna ahlal ju'i fid dunya hum ahlus syab'i fil akhirah. Kata Rasulullah, nanti seluruh umat manusia ini akan dibangkitkan di hari kiamat dalam keadaan lapar dan haus. Maka kata beliau, sesungguhnya orang yang terbiasa lapar di dunia
hum, mereka adalah orang yang akan kenyang di hari akhirat nanti. Karena itu monggo kita sami-sami lapar kita itu agar kita mendapatkan balasan yang baik dari Allah Subhanahu wa taala di akhirat kelak dengan mendapatkan banyak nikmat, ditempatkan di surganya Allah Subhanahu wa taala sesuai kalian hadis niku wau. Sampun secara singkat niat yang keempat kados mekaten. Lajeng niat yang nomor 5 yanwi bijuihi taklilal ikhtilaf ilal khola idza kana shaiman fayahsulahu bidzalika darajata ahli sidqi wal haya. Niat dengan kita sering lapar di dunia meminimalkan ya, niat meminimalkan untuk pergi ke kamar mandi, pergi ke toilet ya. Tidak sering-sering buang air besar. Dengan kita lapar, kita niati untuk meminimalkan perginya kita menuju tempat-tempat tempat buang air. Karena bagaimanapun tempat buang air, tempat membuang kotoran itu adalah tempatnya setan. Ya, diterangkan ten hadis sanes, setan niku panggonane ten jeding. Setan niki panggonane ten tempat-tempat yang kotor, tempat-tempat yang bau. Nah, apalagi kalau nanti kita dalam kondisi puasa, lagi di puasa Ramadan ya, yang mboten semerap kapan ya, dalam waktu dekat ini kita akan memasuki bulan Ramadan, di mana bulan Ramadan sendiri merupakan sayyidu syuhur, pimpinan dari bulan-bulan yang ada selama setahun. Dan perbuatan apapun yang kita lakukan di bulan Ramadan niku wonten faedahe. Hanya sekedar kita bahasan awal sing enten kitab niki, kitabun niat al-ikhtilaf fil masjid nggih. Niat budal ten masjid, niat lenggah ten masjid. Selama Ramadan jenengan lenggah tok niku lho wonten ganjarane. Mboten ngaji, mboten salat. Lungguh tok ten masjid niku wonten ganjarane. Lah kalau lungguh tok ten jeding, bukan berarti terus lungguh tok dosa ten jeding, mboten nek dosa mboten. Ya. Tetapi hal tersebut mengurangi faedah karena waktu yang mestinya bisa kita gunakan untuk kebaikan, untuk melakukan amal-amal ibadah menjadi berkurang kalau kita duduk di kamar mandi, kita duduk di tempat-tempat yang kotor, dalam artian tempat buang air, buang kotoran. Karena ten jeding mboten saged wiritan. Lintune saged wiritan, ten genteng saged wiritan. Ten latar saged wiritan, tapi ten jeding mboten saged wiritan. Ada orang salam, wonten tamu, "Assalamualaikum", ten lebete jeding mboten saged jawab, "Waalaikumsalam". Walaupun hanya sekedar "Waalaikumsalam". Lho kan niku senes zikir, nggih walaupun bukan zikir. Niku donga niku. Waalaikumsalam niku donga. Assalamualaikum niku donga. Tapi ketika kita di kamar mandi, kita tidak boleh mengucapkan waalaikumsalam. Ngan perhatikan kalimatnya. Waalaikumsalam. Tidak ada kata-kata Allah di situ. Tidak ada kata-kata Nabi Muhammad. Kalau kita mengucapkan alhamdulillah kan jelas wonten lafaz Allah, zikir. Atau kita napa? Astagfirullah, napa maos sallallahu ala Muhammad ten lebete jeding, jelas. Ada nama Allah, ada nama Nabi Muhammad, zikir. Ya, itu namanya zikir. Zikir itu satu kalimat yang mengandung nama Allah, niku disebut zikir. Sementara lafaz assalamualaikum, waalaikumsalam, tidak ada nama Allah, tidak ada nama Nabi Muhammad.
Tetapi ketika di dalam kamar mandi kita tidak boleh jawab Waalaikumsalam, terima telepon kadung dibeto. Waalaikumsalam, yo insya Allah tanjero jeding, buatan parang Pak. Tetapi bukan berarti terus orang yang di dalam kamar mandi tidak bisa mengganti ucapan-ucapan tersebut sebagai bentuk doa, sebagai bentuk pahala. Ya. Jawab adzan, menjawab salam, menjawab tiang bersin, tiang wahing ten Jawi, rakyat jenengan semuanya jedinge sebelah dapur, terus nopo sing biasanya wahing niku kula nopo? Goreng lombok, ibu-ibu goreng lombok, mantu bal-bale wahing, alhamdulillah, wahing, alhamdulillah, ngan terus jeding, mboten saged jawab, yarhamukallah, kan wonten Allah itu mriku. Atau ada adzan kan jelas, Allahu Akbar, Allahu Akbar, mboten saged. Ya. Tapi begitu keluar, boleh kita mengkodok jawaban yang tadi, yarhamukallah. Atau terus di luar langsung Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasul. Menjawab adzan di luar. Kalau dalam kamar mandi tidak boleh. Satu-satunya tempat yang tidak bisa digunakan zikir niku namung kamar mandi atau WC. Ya. Artinya zikir dengan lesan, dengan hati mboten masalah. Ya, karena hati tidak terhitung. Lah niki kalau kita sering di situ, akhirnya apa yang mestinya kita dapatkan dari kebaikan waktu yang ada ini akan hilang. Makanya ketika kita sedang lapar, sekali lagi baik lapar kita karena puasa, kenapa karena puasa? Rata mriki Habib Saad nggih sanjang ngoten, yanwi niat yang kelima, yanwi niat bijuihi dengan laparnya, taklilal ikhtilaf, mempersedikit pergi ilal kholai menuju tempat buang air besar, idza kana iman, jika puasa. Artinya dalam bahasan lapar ini sekali lagi tidak harus ketika kita puasa. Ini kalau kita hubungkan kali niat sing nomor sekawan, kondisi masyarakat mungkin khususnya di Indonesia ya, yang sekirangan ngoten niku yang tambah ewet, barang-barang semakin mahal ya, akhirnya menjadikan semakin mungkin sulit untuk makan seperti dulu, sering lapar. Lah kondisi seperti ini monggo kalau kita mengerti ilmunya kita ndak sambat, malah syukur. Biyen wis ono ilmune cuma kate njajal iku sik gak tandang-tandang. Saiki mbek Gusti Allah dikei temenan, kondisine koyo ngono luwe saiki. Ya apa iki? Nggih kantun nambahi niat. Ya, bagi kita umat yang beriman kita tinggal menambahkan niat. Lah orang-orang yang seperti itu maka dia akan mendapatkan derajatnya orang yang ahlus siddiqi, tiang sing temenanan, wal haya, dan tiang sing gadai izin. Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li ashabi, seperti halnya apa yang disampaikan oleh Rasulullah terhadap para sahabat dan terhadap umatnya, satu hadis yang diriwayatkan man istahya, Kanjeng Nabi dawuh, istahyu minallahi haqqal haya, malulah kalian terhadap Allah dengan sebenar-benarnya malu. Qalu, para sahabat jawab, ya Rasulullah, kaifa nastahyi minallah, bagaimana caranya kami malu terhadap Allah? Qala, Kanjeng Nabi menjawab, man istahya minallahi haqqal haya, barang siapa yang benar-benar malu terhadap Allah, falyahfat, hendaknya dia menjaga al-batna, menjaga perut, wa ma hawa, dan apapun yang berhubungan dengan perut. Ya, nopo jerone perut, nopo sekitari perut. Waroksa, dan menjaga kepala, wa ma wa'a, dan apa yang ada di dalamnya. Artinya juga menjaga pandangan, menjaga menjaga mulut, menjaga pendengaran. Wal yadkuril mauta,
wal bila atau wal bala, dan hendaknya selalu mengingat kematian dan mengingat bala cobaan. Niki dikabarkan oleh Kanjeng Nabi Muhammad SAW bahwasanya hakikat dari malu niki nggih di antara tiga niku wau. Joko napa? Sirah dan apa yang ada di dalamnya, menjaga penglihatan, pendengaran, terus ucapan, mungkin menjaga mulut dari memakan sesuatu yang haram atau sesuatu yang mungkin syubhat, menjaga perut, dan selalu mengingat kematian, selalu mengingat, memperhatikan cobaan yang diberikan oleh Allah kepada kita semuanya. Orang yang mendapatkan cobaan itu merupakan salah satu tanda kalau Gusti Allah niku cinta. Niki kadang-kadang kita supe, Pak. Kadang-kadang kita supe. Dalam hidup ini mesti ada yang namanya cobaan. Dalam kehidupan kita mesti ada namanya kesulitan. Ya. Lah kita terus mboten nggadahi cekelan ten Gusti Allah. Khawatirnya kita malah melakukan perkara-perkara yang malah mendatangkan murkanipun Gusti Allah. Padahal Kanjeng Nabi Muhammad SAW sampun dawuh, idza ahabballahu abdan ibtalahu. Jika Allah mencintai seorang hamba, ibtalahu, maka Allah akan memberikan cobaan kepadanya. Berarti cobaannya Gusti Allah niku merupakan tanda kalau Allah cinta kepada hamba. Semakin dicintai Allah, maka akan semakin besar cobaannya. Buktinya para nabi dan rasul. Para nabi dan rasul, karena beliau-beliau orang yang dekat dengan Allah, maka cobaannya pun juga besar. Dan itu semuanya akan menjadi hujah, akan menjadi nopo hujah nih, boleh hujah boleh. Alasan, ya, akan menjadi contoh bagi hamba yang tidak mau taat kepada Allah nanti di hari kiamat. Mboten wonten alasan bagi kita, sampun nate sering sampai akan ten panjenengan sedaya, ten kita sedaya nggih pelajaran ngaos niki pelajaran nggih damel kula nggih damel kita sedaya ingkang hadir ingkang nyaksiaken. Kita sama sekali tidak punya alasan ketika nanti mempertanggungjawabkan amal perbuatan kita di dunia kepada Allah. Lapo sampean gak ibadah, lapo sampean gak gelem taat, lapo sampean gak gelem iman, gak gelem percaya nang Gusti Allah. Sibuk Gusti, sibuk apa? Sibuk ngurusi umat. Umpami sibuk ngurusi umat nih nggih ustad-ustad niki. Kula sibuk ngaji, kesel matur ngaos teng mriki, ngaos teng mriko, sinau murojaah ngaji maneh, murojaah ngaji maneh. Sibuk ngurusi santri, sibuk. Mboten wonten waktu damel jenengan. Ngoten nah. Kali Gusti Allah dijawab lho, ambek Kanjeng Nabi Muhammad sibuk sapa kon? Ngoten. Ndak ada bahasan. Kulo sibuk ngurusi rakyat kulo niki. Ndak ada kesempatan untuk ibadah. Lah awakmu ambek Nabi Sulaiman sibuk sapa? Rakyatnya Nabi Sulaiman mboten namung menungso, nggih. Nggih jin, nggih kewan. Nggih. Mboten wonten alasan. Kulo sibuk ngitung napa? Ngitung dhuwit. Ngitung dhuwit mana? Bingung kulo sampean niki ATM sak lemari niki bingung pine pinten mawon kulo supe niki mikir bendina ngurusi nang bank. Kakean dhuwit. Nggih sami dijawab ngoten. Nggih. Kali Nabi Sulaiman, Nabi Sulaiman sugih. Nggih. Napa sibuk napa? Kulo Gusti pun loro-loron kulo. Poso mboten kiyat. Kate salat ngadeg suwe-suwe niku gringgingen. Kathah niku yo nggih wis. Wis ngoten. Wonten traweh nggih sak onoke. Nggih. Maca Quran lesan kula niki rada lek gawe ngomong suwe-suwe kemeng ngoten. Maca Quran alasane macem-macem.
Loro-loron kula niki gopok kula niki. Kali Gusti Allah ambek Nabi Ayub ya apa kon? Lek cara loro-loroan sing luwih nemen loromu apa lorone Nabi Ayub? Nabi Ayub. Mboten wonten alasan sama sekali. Biyen ten kiamat nih. Kula ya Allah Gusti, kula niki tiyang paling melarat sak Indonesia. Sak Malang kula niki waduh nomale sembarang tambah larang niki tambah bingung kula niki. Bingung golek mangan kula niki ya Allah ngempet luwe. Dijawab oleh Gusti Allah. Melaratan sapa awakmu karo Nabi Isa? Mboten wonten alasan. Lho kuwi Nabi Isa niku melarat Gusti, melarat mangane suket garing. Suket garing. Hasis itu maknanya rumput kering. Lah kita rumput basah. Nggih. Kita rumput basah jajare ana lelene mbek sambele, lalapan berarti. Nggih. Kita sak luwe-luwene, sak miskin-miskinnya kita ndak pernah sampai makan suket garing lho Pak. Ingat bayangaken suket garing niku yo napa lek didahar. Nggih. Kula imut Buya Singen niku ukurane ya memang disuruh tirakat sama Mbah nih sama Mbah Dahlan. Ten mondok ten Panjen. Saking boten nggadahi Buya. Dahare niku kulit gedang. Senes dahar gedang, kulit gedang. Nggih matos ten sampah-sampah ono kulit gedang digowak, diumbak, didahar. Ketika luwe, mboten enten napa-napa. Halal barang digowak kok. Nggih. Kadang ketika beras habis dereng dikirim kali Mbah Dahlan nggih. Napa? Khidmat. Wonten nggih jaman Singen lari pondok sedaya masak. Orang kaya, orang miskin semuanya masak. Mboten wonten model napa? Apa cara saiki apa? Dimasakno ya apa? Ngekos kantin. Jaman Singen kan pondok Singen ngoten. Nggih. Lah biasane anak-anak kaya ini ketika makan intip mboten purun didahar. Gengsi. Lah Buya sing bagian grill ya. Ketinggal wonten intip wonten didahar diparani. Cuma ndak berani, ndak mau minta. Tetap cari yang halal. Satu cari yang halal dan yang sifatnya napa nggih? Ini ku mboten nyuwun gampangane. Atau disanjangi. Cak sampean gelem napa sing damel masak napa? Panci, napa? Nggih pancine niku sing damel ngliwet niku. Tak korahno ya ngono. Dandang tak korahno. Oh ya korahno. Iki sembarang pokok sing penting lak bersih iki. Oh ya bersih. Kora-kora mboten purun lare sugih. Mana NTP mboten purun, kora-kora mboten purun. Tak korahno nang kali. Iya korahno nang kali. Korah. Iki bebas sing penting bersih ya. Iya sing penting bersih. Wonten NTP dipendet kali Bu ya. Sing penting kan bersih. Pendet damel didahar. Sik akeh nggih disimpen. Nggih, atau buat makan dengan teman-temannya yang sama-sama ndak makan. Tapi dalam kondisi sangat kepepet sekalipun ningali intip mboten wonten, napa-napa mboten wonten. Nggih matos, ten laraan lek wonten kulit gedang didahar kali Buya. Kula waktu cerita sing ngoten, ya apa rasane kulit gedang iku ya. Kula bayangaken saestu, Pak. Ya apa iso dipangan nah kulit gedang iku. Menungso mangan kulit gedang. Akhire kula pas wonten pisang kula nyobi mangan. Kulite kula umbal kula mak. Ngene rasane kulit gedang iku. Tapi nggih namung nyicipi tok, mboten sampai entek, mboten. Lek Buyan sampai telas soalnya damel menahan lapar niki lho. Nggih. Teh sampai batas seperti itu. Lah Nabi Isa luwih nemen saking mriku. Nggih. Ngeningali bayangaken napa? Suket garing. Berarti kan ndak ada nutrisinya. Nggih. Mboten teles rasane kaya ngoten. Nggih. Beda kalau katakan tumbuhan-tumbuhan yang memang biasa dimakan, semerap. Kemangi sik wonten rasane, Pak. Tapi lek dahar kemangi tok mboten wonten litu-litune nggih mboten sekeco. Nggih. Tapi niki nggih niku lek godhong-godhongan tok mboten enten sambele mboten sekeco nggih. Ya. Lah niku sampai suket garing. Sama sekali tidak ada alasan bagi kita. Mangkane niku dengan kita menjaga niku wau, menjaga perut termasuk bagian ten hadis yang kita sebutkan niku wau masalah
menahan lapar. Hubungannya perut dengan apa yang ada di sekitarnya. Nopo niku ndek jerone weteng, nopo ten sekitare. Ya, sekitarnya perut. Niki sebagai upaya agar kita betul-betul beradab kepada Allah Subhanahu wa taala. Diterangkan dalam kitab niki, waqala Malik bin Dinar. Seorang ulama Malik bin Dinar, beliau mengatakan laqad istahyaitu min rabbi kathrata makhtalaftu ilal khala. Aku izin, saya malu kepada Allah kalau sering-sering pergi ke WC. Hatta tamanna itu, sampai saya punya angan-angan ayya ja'alallah rizki hasotan, Allah memberikanku rizki berupa kerikil ya. Berupa kerikil, fakuntu amusuha hatta yaktinil maut. Dadi lek aku luwe kerikil iki tak mut be aku, tak sesep. Sampai kapan? Sampai matiku. Cekne aku gak balik-balik nang jeding. Nggih. Nyun sewu, niki tauhid main niki. Beliau betul-betul meyakini yang memberikan rezeki Allah, yang mencukupi Allah, sing maringi warak nggih Gusti Allah, sanes panganan. Nggih. Aku angen-angen rezekiku saumur urip kerikil ae wis, nyesep kerikil warak. Ngoten. Dan memang kalau kita mau memahami nggih, wonten mangke persiapan niki, persiapan Ramadan. Mlebet siam ya, arek-arek arek pondok poso luwe anu ojo mokel le ya. Ojo mokel. Lah yo nopo Gus? Yo kan wis tau ngaji. Ya, nopo? Maca Yasin. Nggih. Kan Yasin 5 quriat lah. Yasin itu tergantung dari niatnya yang membaca. Sampai wonten keterangan tiang maos Yasin lek niate wareg. Niatnya menahan lapar, artinya ndak lapar, ya ndak lapar. Ketahuan Gus Yasin, ya wis Fatihah, wis kurang ngopo pean. Sama. Dua surat ini sama redaksinya, nggih. Yasin 5 quriat lah. Yasin tergantung niate sing maca. Fatihah nggih sami wonten hadis munine ngoten. Al-Fatihatu 5 quriat lah. Diwasakan Fatihah, Al-Fatihah beniatil qabul, beniatil nopo? Beniatil warak, beniatil kuat sampai maghrib, beniatil wopo niat. Kita menang di niat. Mantun niku dilampahi pun. Niki lho. Niku wau kembali niat yang nomor 5, dengan laparnya kita tidak sering-sering untuk pergi ke kamar mandi untuk buang air. Waqala Hasan Al-Basri, Imam Hasan Al-Basri juga mengatakan dalam mensifati perilaku para sahabat ya, karena Imam Hasan Basri niki seorang tabiin ya, dados kepanggih kalian sahabat. Beliau dawuh innahu kana ahaduhum la ya'kulul aklah fayatamanna allau baqiyat fi jawfihi kama tabqal ajirah fil ma fatakunu zadahu fid dunya. Yang artinya sahabat-sahabatnya Kanjeng Nabi ketika mereka makan sesuatu fayatamanna, mereka berangan-angan, mereka berharap agar makanan itu tidak menyisa, tidak tersisa di kerongkongannya, tidak tersisa di perutnya, seperti halnya batu bata yang tersisa ketika dimasukkan air. Jangan nyemplung no watu ten boto ten banyu. Iki paling namung pas pertama sing tampil napa pinggire sing kotak sing napa bleduke sing luar niku tok kenging banyu terus ical. Cuma botoe pancet. Ya mosok ajur boto ten banyu. Nih. Niku para sahabat mereka berharap ketika makan sesuatu makanan itu tidak seperti bata yang dimasukkan ke dalam air. Artinya betul-betul mari wis nopo tentu jadi nutrisi ya, atau wis mboten wonten sisae, tidak menyebabkan mereka pergi ke kamar mandi ya. Dan hal tersebut mereka gunakan untuk sangu mereka nanti menghadap Allah Subhanahu wa taala. Jadi intinya saking niat yang kelima niki, ketika kita sedang lapar
monggo kita niati niku wau kados pekaten, dan ketika kita mendapatkan kecukupan saking Gusti Allah, kita diparingi kecukupan atau bahkan diberi kelebihan oleh Allah, jangan merasa bangga dulu, jangan merasa seneng dulu. Kita nyambut damel diparingi lancar, nopo-nopo paringi laris, badine wakeh 2 kali lipat, cukup damel 7 turunan, cukup damel nopo niku wau. Jangan terburu bangga dulu. Khawatirnya bagian kita di akhirat berkurang. Niku pun ngoten niku wau, Pak. Dicontohaken Sayyidah Fatimah, nanti kalau tidak akan jenengan. Sayyidah Fatimah niku mboten gak ada mas-masan, ndak punya perhiasan berupa emas. Satu-satunya putrinya Kanjeng Nabi sing gak ada mas-masan niku namung Sayyidah Zainab, anak pertama, gak ada kalung emas. Niku pun mboten diparingi Kanjeng Nabi, niku warisan saking ibuke, saking Sayyidah Khadijah. Lajeng Sayyidah Fatimah nate matur, "Bah, ya Rasulullah, jenengan mboten pingin maringi kula mas-masan." Ya kepingin emas Fatimah, nggih menawi. Dikongkon sapa kon? Mboten dikengken sinten-sinten, ningali mbak-mbak niku wonten sing damel anting, damel gelang, kula kok mboten. Nggih maklum nggih, anak-anak perempuan. Cuma bahasanya dibuat sehalus mungkin, tahu kondisi Kanjeng Nabi tos pundi. Ya lek pancen kepingin ya tak jalukno Fatimah. Nyuwun sinten, Pak? Nyuwun Gusti Allah. Nyuwun. Mboten nyuwun sahabat ten sahabat Abdurrahman bin Auf sing sugih napa ten mantune Sayyidina Utsman sing sugih, mboten. Nyuwun ya Allah, Fatimah pingin mas-masan Gusti. Nyuwun sewu, diterangkan ten kitab. Mudun, Pak. Ember isine mas-masan, kalung, anting, gelang, saking mas. Kan dangaken piyambak mukjizate Kanjeng Nabi. Nyuwun ya Allah, Fatimah nyuwun mas-masan Gusti, didukno ember. Fatimah wis dikirim, Fatimah milih yo. Mendet. Apik mas-masan. Ketika mau dipilih, lajeng. Tapi anu Fatimah yo, wis diterima Gusti Allah. Tapi seberapa banyak yang kau ambil dari ember itu yang akan mengurangi jatahmu engko di akhirat. Kanjeng Nabi dawuh ngoten. Bareng pati mendet gelang, pati mendet anting, cincin, kalung, salap. Mboten sios pun Kanjeng Nabi. Lho gak apa-apa njoko siji cene gawe duwe-duwean. Mboten pun, lah jatah kula ke ilang ya engko di akhirat. Mboten pun ngan sanjane Gusti Allah kan beto balik mawon. Sadar, Pak. Padahal niku karek ngerawuk loh, Pak. Dan model seperti itu sangat sering, Masya Allah. Saya dapat pantas kalau Kanjeng Nabi mengatakan Fatimah tu bid'atun minni, Fatimah bagian teko aku. Putra putrinya Rasulullah yang paling mirip dengan Kanjeng Nabi Sayyidah Fatimah. Sikapnya, perawaane paling cedek. Makanya nopo Kanjeng Nabi ketika meninggal, tidak lama kemudian Sayyidah Fatimah yang nyusul. Niki sangat-sangat mirip. Dan ngoten niku sering. Wonten kula nggak ada ten kitab wonten tentang bab ithar. Ithar niku napa? Berkorban untuk orang lain. Ketika Sayyidah Fatimah mau menikah, niki mboten nggak ada kelambi manten. Ceritane ngoten, mboten nggak ada kelambi manten. Lajeng wonten sahabat Sayyidah Asma binti Umais. Niki sing ngrumati Sayyidah Fatimah. Nggih. Sing ngrumati Sayyidah Fatimah namanya Sayyidah Asma binti Umais. Niki saaken ya Allah Fatimah meni diparani ambek Sayyidina Ali nggih kelambi apa mantenan? Nggih kelambi niki sing kula damel niki. Kana kelambi liya sing apik mboten kathah nggih niki kelambi kula. Nggih. Saaken Sayyidah Asma saaken ya Allah putrine Kanjeng Nabi rek putri ragil
mantu terakhir iki. Nggih. Aken. Akhirnya wonten kain wonten napa didondomaken. Gawe sing apik, gawe baju manten. Dalu niku dihadiahaken. Fatimah iki gawe meneh gawe mantenan. Lho karane sinten? Hadiah iki. Niki sing ngomong panjenengan, sayang Sayyidah Asma niku sayang, termasuk Masya Allah nggih. Sedone sak mantune Sayyidah Fatimah. Wong Sayyidah Fatimah niku kajenge sedo sanjang engko lek aku mati sing ngrumati jenazahku cekne Sayyidah Asma ae. Niku ngomong kayak cilik sampai sepuh. Nggih, Masya Allah. Nggih. Sayang ten Sayyidah Fatimah. Niku maringi hadiah. Begitu baju baru seneng. Oh, matur suwun nggih, apik kelambine. Aku ndondomi dhewe anu, oh nggih sae niki kaine. Matur ten Kanjeng Nabi, "Bah, diparingi hadiah saking Asma damel benjing." Oh iya apik Fatimah, sampun. Dicantolno, benjing bari damel. Nembe dicantolno wonten tiyang dok-dok. Ya. Ya baita bintar Rasul. Omah anake Rasul. Badhe nyuwun tulung, dibuka wonten ibu-ibu. Wonten napa, Bu? Nggih. Ya bintar Rasul, wahai anake Rasul. Kula butuh bantuan panjenengan. Butuh napa? Kula butuh kelambi. Nggih. Nganti ngali kelambi kula beda-beda niki. Aurate ketinggal, kulite ketinggal, damel salat mboten saged. Namung ngene. Oh nggih, mikir Sayyidah Fatimah. Tak kei kelambi sing tak gawe, iki tak gawe dhisik sampai meneh gawe mantenan, apa sing anyar iki tak kekno. Mikir. Sekedap nggih, nggih. Gak kesuwen, dipendhet, paringaken. Kelambi anyar damel manten, Pak. Diparingaken tiyang sing nyuwun-nyuwun. Lek kita wonten teng griya ya napa kira-kira? Nggih. Wah, sarung kula bedah mboten saged damel salat niki wonten tiyang Bambang ngoten. Ya napa kira-kira? Nggih. Golek endi sing paling lawas sarungku sing endi ngoten. Nggih. Kaya-kaya mboten purun ngekeki sing sik plastikan ngoten kaya-kaya mboten purun. Meneh plastikan salah wis iki BHS e kekno wis. Ngoten nah. Mantun kira-kira. Niki ngoten. Sayyidah Fatimah iki sing kate gawe manten benjing lho penan harus manten. Ya. Akhirnya nggih pun paringaken. Mantun diparingaken, Kanjeng Nabi mlebet. Lho Fatimah, endi kelambine mau sing anyar mau? Cerios. Wau wonten tiyang ngeten Kanjeng Nabi. Terus kula paringaken. Kanjeng Nabi mesem. Ya iku anakku. Jawabane, ya iku anakku. Paham jangan, Mbak? Nggih. Ya wis Fatimah wis sak ana kelambi. Nggih Kanjeng Nabi wong kula niat saking awal ndamel niki kok. Iya wis. Kanjeng Nabi medal. Nggih. Manten iku balik malih. Fatimah ana tamu. Napa? Napa, Bah? Nek malaikat Jibril teko. Iki teko malaikat Jibril, bukaan. Dibuka, Pak. Baju. Diparingi baju kulir ijo. Lho napa niki, Bah? Kelambi dengan bahan saking zabarjat. Dengan bahan dari bebatuan. Dijokono kelambi itu kok surga gawe mantenmu. Karena engkau telah memberikan ibu-ibu tadi baju mantenmu. Dijoli mbek Jibril. Nembe medal mlebet malih kali boto pakaian. Oh nggih kula mboten arep-arep asline. Nggih pun matur nuwun kula damel niki. Dijoli langsung kali Gusti Allah. Nggih. Saestu wonten critane kan pundi Gus kitabe wonten teng griya. Kula enggak ada kitab judulnya Qobasat min Hayatin Nabi. Ya, Qobasat min Hayatin Nabi. Beberapa kisah-kisah unik dalam kehidupan Nabi. Wonten cerita niku. Akhirnya begitu didamel pakaian niki, kelambi manten saking malaikat Jibril itu kelambi surga niki wau. Nyun sewu. Perempuan-perempuan Yahudi sing wonten ten Madinah gara-gara ningali kelambi niku. Capike ya Allah, capike kelambi niku. Sampai mlebet Islam. Gara-gara ningali kelambi mlebet Islam niku ana apa ceritane, Pak? Kelambi teko surga niki soalé. Nggih. Masya Allah. Sayyidah Fatimah pengorbannya sangat besar. Makanya niku dalam kehidupan beliau ya sama seperti abahnya, tidak pernah cukup. Coro nyuwun diparingi kali Gusti Allah. Ya. Kanjeng Nabi ditangleti kalian malaikat Jibril lek jangan kersa gunung niku lho dadekno emas Kanjeng Nabi. Damel dakwah. Nggih. Cara sakniki ngoten niku lek jenengan kersa
niku damel sangu ibadah niku. Kata Rasulullah, mali walid dunya, kaya apa dunya aku. Ya. Cukup saya merasakan lapar dan merasakan kenyang. Ya iso wareg, ya iso luwe. Gak wareg terus, gak cukup terus. Niki loh pelajaran. Jadi kalau kita sudah diberi kecukupan sama Allah atau mungkin diberi kelebihan, jangan terburu bangga. Bisa jadi itu akan mengurangi jatah kita ten akhirat. Lah terus yo nopo? Nggih monggo kita maksimalkan titipannya Allah itu tadi. Kalau dalam bahasa ilmu tasawuf, nggih sinten Imam Syakik Al-Balkhi ditangleti kali Imam Ibrahim bin Adham. Syakik ya apa? Wong di daerah sampean ya apa? Sufi di daerah sampean ya apa? Ketika kami mendapatkan nikmat, kami syukur. Ketika kami mendapatkan cobaan, kami bersabar. Nggih. Dijawab, lah terus apa bedane kaya asu di nggonku? Lek mek sekedar sabar menghadapi cobaan, syukur, mendapatkan nikmat, apa bedane mbek asu di nggonku? Lah terus dos pundi yai? Lek di nggonku ketika kami mendapatkan cobaan, kami bersyukur. Ngan bayangaken. Ini gua lho. Idza ahabballahu abdan ibtalahu. Lek Gusti Allah cinta malah diparingi cobaan. Aku lek cobaan itu merupakan bukti cintanya Allah, maka kami bersyukur. Kalau kita diberi cobaan, kami bersyukur. Dan ketika kami mendapatkan nikmat asar. Nah, kalau kita dapat nikmat, kita bagi-bagikan nikmat itu kepada yang lain. Mboten di genggam dhewe niku wau. Nggih, angkane nggih niki sebagai latihan. Termasuk anak-anak pondok, walaupun mungkin ada fasilitas, walaupun mungkin orang tua kalian menawarkan selama di pondok sing sabar, tirakat ya. Nek pengin hasil purun tirakat. Masih wong tuane pengin apa? Tak pesenno napa sing GrabFood napa anu Gojek tak pesenno iki lho ono milih sing diwuh iki enak iki sabar mangke mawon Pak mangke mawon lek sampun mboten ten pondok mangke mawon lek wangsul ngempet paham lho ya siji terus nggih Gus kula ngempet apa mboten mangan mboten napa soalnya nggih mboten dikirimi mboten napa siji maneh bahasane nggih niki didudui pean le didudui lho enak iki murah iki mumpung bapak ono dhuwit iki anu mboten pun sik disambangi mboten pun sabar ya mangke lek pun wayahe maka kami akan mendapatkannya khususnya ngoten tirakat dan tirakat itu masih berlaku sampai sekarang masih berlaku nggih latihan kalau sanjang ten lari pondok lek pean gak iso tirakat secara maksimal latihan mungkin kalau makan terus ono lawuhe ndok utuh tugelen separo utawa tugelen pucuke dhisik kekno kancane dilongi pucuke tok meneh-meneh dilongi separo meneh-meneh wis mangan nggih tahaddus bin nikmah rencang-rencang ten pondok singen niku lek maem kembulan kali kula seneng soalnya kula mboten pati seneng daging niat mboten mangan daging diniati tirakat atas lek wonten kembulan sampai tendal Mustafa kan kita makan 7 orang ternampan ngoten mesti kalau mlebeten rumah tempat makan mesti rencang-rencang Gus be aku semerap lek menune daging ngoten be aku wah enak iki gak pati seneng mangan daging iki lho kene pasti rebutan nggih saya niati tirakat eman-eman ado-ado nang tarim Mas yo wonten fasilitas terus kita ndak mau tirakat eman-eman lah kita monggo latihan sami-sami kita niati untuk tirakat niku biar tidak sering-sering sampun lajeng sehubungan dengan persiapan puasa ngapunten kula engko akan sekedhik ten bahasan puasa Ramadan beberapa hal yang mungkin perlu diperhatikan mengawali bulan Ramadan selain napa kula ingin sampun kita singgung sampun supe maos surat Al-Fatih sampun supe maos surat Al-Fatih
Hadisnya riwayat Imam Bukhari. Saking Sayyidina Umar bin Khattab bahwasanya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, laqad unzilat alayya hadhil lailata suratun lahiya ahabba ilayya mimma tala'at alaihi syamsu. Kemudian beliau membaca inna fatahna laka fatham mubina liyaghfir lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar ila akhir surah. Beliau mengatakan telah turun padaku malam ini, malam pertama bulan Ramadan, satu surat yang lebih aku cintai daripada apa-apa yang disinari matahari, lebih aku cintai daripada dunya saisine. Mantun niku beliau mau surat Al-Fatih niku wau. Lah kita dianjurkan untuk membaca di malam pertama bulan Ramadan. Lek saking keterangan ten tafsir Qurtubi, kita membaca, kita ajarkan kepada anak-anak kita, ya, kita bacakan di hadapan anak kita ajak membaca, kita ajarkan. Lah kalau anak kita mungkin di luar kota, wonten HP jenengan wonten telepon, sanjangi anak di Jakarta, le Bapak wis mari toko masjid iki, mari traweh wisan. Ayo maca surat Al-Fatih, bukaan akeh anak-anak putu-putu iku dijak kabeh diingatkan. Nggih. Jadikan satu tradisi yang baik. Ngoten. Niku diterangaken tentang tafsir Qurtubi, faqra'uha wa 'allimuha auladakum fa innahum la yaftaqiruna insyaallah. Maka mereka tidak akan jadi orang fakir insyaallah. Fadilai ngoten. Maca tok. Maca tapi maca kali anake. Nggih. Anake mboten wonten tebe, mboten saged dihubungi, diangen-angen. Napa jenengan maca kali diothik dodoe napa nggih pundi sing kira-kira nyedekno jenengan ten anake napa? Napa klambine anake dicekeli, ya Allah anakku rek nang ndi yo gak ketemu ilang ya Allah, muga-muga paringi slamet, muga-muga gak dadi wong fakir anakku. Lek menewi arek iki duwe anak, duwe putu teko anakku sing ganok gak mule-mule iki muga-muga gak fakir. Ngoten. Nggih, niku sing keterangan saking tafsir Qurtubi. Keterangan dari Imam Khatib Asy-Syirbini dilakukan dengan cara salat 4 rakaat, salat sunnah mutlak 4 rakaat dengan tanpa tahiyat awal. Rakaat pertama setelah Fatihah membaca surat Al-Fatih 1 sampai 10, rakaat kedua 11 sampai 17, ketiga 18 sampai 26, lalu rakaat terakhir 27 sampai 29 ayat. Nggih, kula mboten apal sami Pak, kula nggih mboten apal. Maos nyekel Quran ngeten. Nggih. Kok geden Quran sing cilik. Jangan bingung nyalape. Mungkin kan ruku, sujud. Nggih. Kebingungan kalau baca pegang Quran. Sebenarnya ada caranya sebenarnya. Ada caranya. Nggih. Ketika jenengan nyepeng Quran dalam sholat. Tarina nanti. Ini nyekel Quran. Ya napa kalau posisi kita ndak ada meja. Lek wonten meja sekeco jenengan. Quran. Waktu ruku, badhe ruku salap. Ten meja. Lek wonten meja. Lek mboten wonten. Ya napa jenengan? Salat. Nyekel Quran. Ya napa? Badhe ruku. Kempit, Pak. Ya Allah liman hamidah. Kempit. Nggih. Lho mboten salap ngeten Quran Gus. Lho mboten parang. Ngeten. Nggih. Didekno ngeten. Nggih lek saged ngadeg jenengan ten pinggir, saged didekno. Nyalape tidak seperti ini. Ngadeg ngeten. Disendekno ten tembok. Nggih. Tapi lek mboten wonten dengan tengah-tengah kempit, mulai rukuk niku kempit Quran. Saged Pak, kempit saged. Quran. Ngadeg, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Padosi malih endi terusane mau? Kan wonten iki ya. Nggih, ental ini. Gak malih. Terus ayat 11 sampai 17. Saged. Mboten wonten alasan, mboten wonten. Nggih.
Cara ilmune kados ngoten. Kempit gak sopan, lebih tidak sopan ketika Anda meletakkan di bawah. Dalam bahasa kaidah fikih, idza kanatid darurataini fa alaikum bi akhaffihima. Kaidah fikih. Jika ada dua madorot, jika ada dua perkara darurat, sami-sami darurat, gak sopan kanu fa alaikum, maka pilihlah bi akhaffihima, dengan yang daruratnya paling ringan, antara ngempit Quran ten kelek kali nyalap Quran ten ngandap. Cara mboten sopan, langkung mboten sopan pundi? Ten ngandap, berarti milih niki. Nah, ada pilihan lain. Ngaten lho nggih. Lah sakniki jenengan pun wonten HP. Makanya HP ini tiang-tiang niki canggih-canggih. Jenengan isi aplikasi Quran. Nggih, tiang sing enggak ada HP Android, kano aplikasi Qur'ane, wallahu a'lam kalau mboten ngarani. Nggih. Amel. Lah niki tambah keco malih. Maos kantun napa? Apa Mas dipetengno ngene diapakno? Wis pokok napa dipitet, tet wonten sing ngeten, tet. Mari wis sai. Lah niki malah sekeco. Ngan rukuk saged dikempit dhisik. Nggih. Rukuk atau mungkin dipegang. Rukuk kali nyekel HP ngeten. Mboten apa. Karena rukuk dengan menyentuhkan tangan di dengkul, nyekel dengkul niku sunnah, Pak. Nggih. Beda bahasan ketika sujud. Sujud tangannya nemplek ten ngandhap sedaya. Lah baru waktu sujud HP ini disalap. Cet. Sujud. Allahu Akbar sujud. Ngadeg disaut malih HP ini. Yang penting kan saut kancane kok malehan. Buka malih. Ngoten. Tapi waktu rukuk boleh jangan megang. Sekali lagi, rukuk ngutik dengkul ketika rukuk niku sunnah. Sing wajib niku gegere nekuk. Bukan ngutik niki wau. Masuk jenengan rukuk mboten ngutik dengkul, mboten napa tetep sah. Sing wajib nekuke ten bab rukuk. Niku carane ngoten. Satus mboten wonten alasan. Saya kerso asline. Sekali lagi niki bukan perkara wajib. Ya, membaca surat niki wau mboten perkara wajib. Tapi fadilahnya besar. Sing diwaos di luar sholat tadi niku insyaallah putra putrine mboten dados tiyang fakir. Sing jenengan waos di dalam sholat sunnah mutlak 4 rakaat itu fadilahnya jenengan dicukupi setahun kali Gusti Allah. Nggih. Sing nyukupi senes pemerintah, sing nyukupi senes sinten, Pak? Sing nyukupi Gusti Allah. Mantun niki mundhak sedaya. Lek Gusti Allah maringi cukup badhe napa? Sak mundhak-mundhake. Gusti Allah sing nyukupi, jaminan. Niku keterangan sangi Imam Khatib Syirbini yang sanatnya bersambung sampai Rasulullah. Keterangannya ngoten. Ya. Jadi kita dulu dalam Mustafa anu didorong ngoten mantun salat tarawih, terus salat piyambak-piyambak. Salat sunnah mutlak 4 rakaat. Niate yo napa Gus? Nggih jenengan wis niat salat sunnah 4 rakaat. Ngoten mawon, Pun. Gampang-gampangan niat salat sunnah 4 rakaat. Allahu Akbar mantun Fatihah niku. Seumpami kula keliru, ya napa? Kula mboten 1 sampai 10 dadakno 1 sampai 9. Ya napa? Mboten masalah. Nggih, mboten masalah. Imam Khatib Syirbini niki namung memberikan napa nggih? Kemudahan 1 sampai 10 niku bahasannya 1. 11 sampai 17 niku isi ayat niku bahasan lain ngoten lho. Lah niki jenengan lah niki kebetulan ten lembar niki Quran niki memang kebetulan 1 sampai 9. Ayat 10 niku ten walike. Leren malik Gus. Ya wis 1 sampai 9. Mboten napa. Sing penting dilampahi niku wau. Jaminan setahun. Niku langkah yang pertama apa? Urusan mengawali Ramadan. Yang kedua masalah niat. Selain nanti setiap malam kita niat dalam mazhab Syafi'i, jangan lupa malam pertama kita niat double. Mazhab Syafi'i niat per hari. Mazhab Maliki niat di awal bulan. Dados dengan nawaitu sauma jami asyahr.
nawaitu sauma nawaitu siyama jami'is syahr fi hadhihi sanati fardhon fi hadhihi sanati taklidan lil Imam Malik fardhon lillahi ta'ala. Waduh, mboten hafal Gus bahasa Arab. Nggih pun basa Jawa. Aku niat poso saulan full. Ngeling-eling niku mawon wis pokoke full ngono niku wis. Aku niat poso saulan full taklid ten Imam Malik fardhon lillahi ta'ala. Mantun nawaitu shauma hudin antai fardhi syahri Ramadan ati sanati fardhon lillahi ta'ala. Dawan niku padahal niate. Ya Imam Syafi'i. Mantun niku wis aku niat poso full. Jagani kalau di malam-malam tertentu kita lupa niat, kita masih bisa melanjutkan. Lek madzhab Syafi'i kan mboten. Jenengan supe niat dihitung siam no mboten? Mboten. Ngan mantun buko mau mangan mati kolok campur es campur tahu campur sedaya kuwareken mari ngono. Aduh ayo Pak salat tarawih. Aduh sik kuwareken tak leye-leye niki bablas ngantos subuh jam 6 ngelilir. Wah lho kok wis padang. Lho sampean dibukai wangel anu ngene. Lho berarti gak tarawih, gak sahur, gak salat subuh. Terus sampean gak niat. Lho iya. Ya wis lek ngono tak sarapan ae, mboten pareng dosa sarapan. Nggih. Lah terus ya apa aku? Ya wis sampean teni magrib mangan. Lha berarti kan gak masalah lek ngono aku diitung poso, sampean gak niat kok poso ya gak iso ta. Cara Syafi'i niki. Tapi karena di awal kita sudah aku niat poso saulan full. Taklid kepada Imam Malik. Taklid yang Imam Malik. Imam Malik sapa? Imam Malik gurunya Imam Syafi'i. Ketika kita lupa niat, aman. Kan kali niat, gak apa-apa aku niat di awal biar. Niat double. Dan niat double niki wontene hanya di malam pertama. Kan ngajine niki kula terangno di pertengahan bulan. Lho ya napa badhe baleni setengah wulan niku wau. Itu yang perlu diperhatikan. Jadi berhubungan kalian niki persiapan kita Ramadan. Kan sampun mikir engko takjil pertama apa yo? Sampun mikir dhisik niku urusane Gusti Allah. Ya, sampun. Nggih mugi-mugi saged difahami, mugi-mugi saged diamalaken, mugi-mugi amal saya ini para jamaah diterami dening Allah, segala kesalahan dan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Mugi-mugi Allah SWT paring taufik hidayah, paring umur ilmu rezeki ingkang barokah sewaktu-waktu wangsul dumateng Gusti Allah tetap dalam kondisi iman Islam husnul khotimah ala hadzin niyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Hamdan yuafi namahu wa yukafi mazidah ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanika. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ya Fattahu ya Alim ya Fattahu ya Alim ya Fattahu ya Alim iftah alaina fathan qariban ya arhamar rahimin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazana idza syi'ta sahla. Allahumma sahhil lana hifdzal ulum wa hab lana wasi'atil fuhum bi jahi nabikal ma'sum sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rzuqna ilman nafi'a wal amal al khalis al maqbul wa husna ta'lim wa dilala alal huda wa yasru bidzalika qalban nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma rzuqna hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba amalin yuqarribuna ila hubbik. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma rzuqna taubatan nasuha tuzakkina biha qalban wa jisman wa ruha waj'al akhir kalamina minad dunya la ilaha illallah muhaqqiqina bihaqaiqiha ya rabbah ya huthah ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.